Mas. Takon sing demol gede iki sapa ya? Hah? Agak? Takon sing demol gede iki sapa ya? Sing demol gede iki sapa ya? Sing demol gede. Dewi Sengi mas. Dewi Sengi. Oh, tadi sik duwe mall iki Dewi Sengi to. Dewi Sengi berarti wong sugih iki. Ya. Semoga suwe. Let the animal Silir ya. Wah, itu cekuran bae nah iki rasane. Nah. Foto-foto bayar. Salam. Mas, aku meh takon oleh ora? Hah? Ada? Ngerti lah. Kali ini iki jenenge apa? Kali apa? Kali iki. Masa? Agak mati na punya. Sudah. Dewi Sengi. Oh, Dewi Sengi iki jan sangar. Jenenge kali proge digawe jenenge Dewi. Ya. let the animal Sauraja Malangga. Keren. HP bisa nak orang rumah ini di. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mbak, aku mau takon si duwe Sauraja Malangga iki sapa ya? Aku mau nilirono kok omahe wong ora ono wong sapa-sapa iki. Si duwe kuwi sapa, Mbak? Apa je? Dewi Sengi mas. Dewi Sengi. Oh, sangar iki Dewi Sengi. Aku kudu ketemu karo Dewi Sengi iki. let the animal Saya nggak jalan di. Apa masih tata? Masih di Singapura na kita. Mata jauh. Dia lari ngayon na wani na tayo ng sona. Dapat sidang wani na. Tama. Lewat to. Kok rame-rame? Kau mati. Siapa sih mati yo? Cacat takon wong ya. Apa kira-kira sih mati? Mas. Piye lo rame-rame wong mati. Sing mati sapa kuwi? Hah? Agak tuh eno wiro di apung na. Ano wiro siya? Sakit. Ngaran ako. Bisa resita. Aku takon sik mati kuwi sapa, Mas? Sopo sik mati? Rame-rame ning kono.
Aga ning kuno. Aga di Bahasa gitu anak. maka kuno aga tinapok. Ning kono aga Aga ning kuno. Ah, Dewi Sengi. Ayasan ning kuno. Kono aga. Dewi Sengi. Oh, Dewi Sengi urung ketemu Dewi Sengi semati. Dewi Sengi. Dewi Sengi. Dewi Sengi. Dewi Sengi. Dewi Sengi mati. Dewi Sengi mati. Dewi Sengi. Padahal belum tak ketemu malah wis mati dhisik. Ketok sampean wong sing paling sugih ning kene. Wong sing paling ayu malah wis mati dhisik. Dewi Sengi mati. Tangi.